Aja pamer. Panglimbang 5 menit dina Rebo Legi tanggal 18 Juni taun 2020. Kapetik saka Injil Matius bab 6 ayat 1 tekan 6, katerusake ayat 16 tekan ayat 18. Tribunvideo.com nate ngemot video sawijining wong jengkang-jengking sembayang ana tengahing dalan. Dheweke ora berduli menawa tumindake mau ngganggu kendaraan kang pating slire ing sakiwa tengene. Sawijining komentar kanthi sengak muni mengkene, "Mari ngene, pindah ning tengah dalan sepur, Bos." Pandemen PLM bisa ngecek apa kang ndak kandhakake iki kanthi ngetik ing YouTube kata kunci sembayang ning dalan. Mesti bakal metu ing layar HP utawa komputer antara liya wong kang ndak critakake iki. Nuwun sewu, aku ora sentimen marang pangrasuk agama tartamtu, nanging marga prastawa iki kamot ing media sosial, mula ndak angkat ing PLM iki. Aku nganggep wong iki wis karasukan sifat pamer kang kebangetan saengga nganti nerak kaidah kapantesan. Gusti Yesus sing waosan dina iki kober nyenggol wong-wong kang mendem pangaji diri kaya conto cecala. Lan menawa kowe sembayang, aja sembayang kaya wong munafik. Dheweke padha seneng ngucapake tembung-tembung dungane kanthi ngadeg jroning omah-omah ibadah lan ing enggok-enggokan dalan gedhe supaya dineleng wong akeh. Aku kandha marang kowe saknyatane wong-wong mau wis antuk upahe. Marga mendem pangaji diri anggone nindakake ibadah dipamer-pamerake, dicongol-congolake kanthi ancas tujuan wong kang liwat padha migatekake lan aweh pangalembono. Nanging apa ya bener padha ngalembono? Migatekake iya, ananging ngalembono durung mesti. Akeh kang rumangsa risi, akeh kang rumangsa jengkel getem-getem jalaran lakune kang mbok menawa kesusu-susu isih kaganggu wong sembayang. Akeh kang nyawang kanthi esem sinis. Nek wis ngono, satemene rasa bombong lan mongkok amung dumadi marang wong mau. Dheweke bombong bisa mamerake dirine kang katone saleh. Dene bab tumindake mau gawe jengkele liyan kuwi dudu urusane. Sing penting manut panemune kanthi tumindak kaya mengkono mau dheweke wis nuhoni dawuhe Gusti sesembahane kang becik-becik. Sak kusuk-kusuke sinambi aweh paseksen bab uripe kang saleh. Panganggepe mesti tembe pahalane bakal gedhe. Kari ngepingake wae pahala mau karo asringe dheweke sembayang ning tengah dalan. Gusti Yesus ora ngersakake para pendherek dalem mendem pangaji diri kaya mengkene iki. Panjenengane paring piweling marga sembayang mono urusan pribadi antara manungsa kalawan Gusti Allahe, prayoga katindakake ing papan kang sepen siningit. Sembayang ora perlu dipamer-pamerake liyan apa meneh nganti gawe jengkeling liyan. Sebab tumrap Gusti Yesus, tresna Gusti mono kudu maujud nyata ana tresna pepadha. Kalebu tresnane pepadha kanthi ora gawe perkara rikala lagi sembayang. Iku ateges rikala pepadha kagawe sengkelan jengkel, dheweke uga nggawe sengkelan jengkel manah dalem Gusti uga. Sabanjure Gusti kang pirsa isi atine kang sembayang ing papan sepilan sepen lan siningit mesti bakal paring pituas selaras karo isi atine wong mau. Pros tresna PLM kinasih, pamer ora amung dumadi jroning sembayang wae. Pamer bisa dumadi ing perangan-perangan urip apa wae. Marga pamer mujudake tumindak kang ora becik, prayoga ora katindakake dening para pendherek dalem Gusti. Sacara pribadi rinoso seneng lan mongkok bisa pamer, nanging sacara reroyongan dadi rerasanane liyan. Lan manut pangandika dalem Gusti, rerasanan iki mujudake pituas saka pamere mau. Ing kalanggengan tembe wis ora ana sisa kanggo ngangkat dheweke menyang kamulyan. Suwawi sami mujuk,
kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mlebuka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.